warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadiniyah ridho illah wa lisabaati rasulillah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lam lan ngertiya sapa sira, ngertiya yen anani pakon temen sadune sifat munafik. Wal ngertiya sapa sira anani pakon temen sadune sifat munafik iku yahbitu. Iku yahbitu ngleburaken apa sifat munafik al amala ing ganjarane amal kebagusan. Waria utawi riya iku yujibu kang netepaken apa riya radduhu ing den tolake amal. Wal manu utawi ngundat-ngundat wal adalan larakaken maring wong kang den sedakoi iku yubitani kang ngebulaken karone apa simanu lan ada as-sedaqata ing ganjarane sedekah. Aslan kelawan babar pisan. Aslan kelawan entek resik gitu nah ganjarane ini ya. Aslan kelawan babar pisan bil waqti dan saknalika wa inda ba'dil masayiki. Jadi temriki dipun dawaken bersifat munafik ya, bersifat munafik iki bisa mleburake ganjaran amalan kebagusan sampeyan. Bersifat riya niki bisa netepaken den tolake ganjarane kelakuan ingkang sae utawa perlakuan ingkang sae. Mundat-mundat utawa gawe lara atine wong sing disedekah iku bisa ngleburaken ganjarane sedekah kelawan tersik waktu. Terus wain dapatil masayih lan indang mube setengah masayih rahimahumullah iku lak ibetilan kang batalaken karone apa simanun lan azza at'abuha ing tikel-tikelane ganjarane sedekah. Wa manadamatu anapun utai sifat getun. Enek wong nglakoni kebaikan bar getun. Baina yuk itu al-amal. Kegetunan wong sing setelah melakukan kebaikan pindadosaken entake ganjaran. Wa man nadamat lanapun utai sifat getun. Baina hamal temen satune nadamah kutuh itu bisa ngleburaken apa nadamah al-amal ing ganjarane amal kebagusan. Liqaulihim ing dalam dawuh para ulama jami'an kali sikabiyane. Wal ujubu utai sifat rumangsa api awake kuyuh hidu bisa ngilangaken apa si ujubun al amali ing tikel-tikelane ganjarane amal. Wal khusranu utai ngelongso wa tahawunu lan ngenteng-ngenteng wa khauful malamati lan wedi den cacat-cacat manusa iku tukhafifu bisa ngentengaken apa si hasrah tahawun khauful malaman al amal ing ganjarane amal. Sampeyan melakukan kebaikan pamane terus ban nongso utawa begitu meremehkan yang kebaikan. Terus melakukan tapi kamu begitu meremehkan. Utawa melakukan kebaikan tapi ada rasa takut dihina oleh manusia. Khauful malamah. Iki ndadosaken entengi nilai ini ganjaran sampeyan.
Barang itu kadang-kadang nggih hitungane padha tapi bobote kan mboten padha. Secara sampeyan upamane nimbang ndok utawa nimbang tela upamane nggih hitungane padha. Kabeh jumlahe kabeh 10, tapi timbangane mboten padha, enek sing enteng, enek sing kabur. Lah sing dimaksud niku nggih ngoten. Nggih, kamu melakukan kebaikan, tapi kau sertai dengan hasroh, tahawun, aupun malamah. Niki ganjaran sampean padha kan. Tapi bobote iki gak enak gitu. Cara bahasa Pari padha sak-sake, tapi bobote beda. Masalahe sing sitok mentes-mentes, sing sitok akeh sing kopong. Ngoten. Jadi hasrah tahawun qaul malamah niki ndadosaken koponge ganjaran. Ana bobote. Yukafifu sing dimaksud yukafifu al-amal. Patut ibu mulanya kula sukani percontohan katanya. Gabah ini padha sasake timbangane gak padha. Endok hitungane padha 10 itu gak padha. Ana sing abot, ana sing nggih iki itu dipakani jagung terus waduh bobote ndok apik. Hitungane 10 ngoten wis nggih 1 kilo paribasane. Mergo napa? Panganane. Wal perbuatan dimekaten kan. Mergo bobote panganane halal. Wa khasratu wa tahawunu wa khawful malamati yukhawfifu al-amal. Pailiku maka bisa ngilangaken apa sinika khasrah rozana tahu ing bobote amal. Bisa-bisa cara Pari sampai kopong-pong resik. Gak bobote sasak jane. Tapi di powangan bareng Masya Allah kita sasak kan enteng ditimbang sasak itu kan masalah bobote itu lemagul gak ada 100 kilo lah pada umumnya paling sasak ini setengah kintal tapi dong-dongnya rusak mereka ingatan ini turhibu rozana tahu bobote amal. Kultu kahanane mboten kelong kan. Tapi bobote iki sing tak. Kultu maka matur sapa ingsun papabulu mongko utawi den trima waratulan den tolak. Papabulu mongko utawi den trimane amal kebagusan waratulan den tolake amal kebagusan. Indah ahli taksili dalam ungguhe ahli wong kang ngasilaken qabul radun iku yarji aning kang den baleaken karone ila durubin maring pira-pira werna minat ta'zimi nyatane saking ta'zim maring Gusti Allah wa istighfari lan ngino-ngino wa ihbatu lan ngeburaken wa ihbatu lan utawi ringan wal ihbatu utai kang den aran ngeburaken iku ibadatul manafiin batalaken tontae kemanfaatan barani panggah tapi kemanfaatan enggak. Cara bahasa klopo kan klopo wis diparut nika wis diparut nika ampase iki panggah ampase panggah tapi kemanfaatannya santene entek mergo wis berarti peres. Iki lek cara bahasane kula sampeyan. Ibadah manapik niki kaya mekaten. Bobote panggah, barange panggah, tapi kemanfaatane gak. Apa ampas kok. Mergo napa diperes. Santene wis entek. Ya Allah, istighfar niku dimekaten. Sampeyan begitu meremehkan yang ini perlakuan kebaikan entah itu mungkin kemanfaatan
ibatul manabe takunu ana apa sing manabe bil kelawan penggawe wa bisa babilan ras babe pelon sumatarotan mongko ing dalem sijine mangsa yakunu ana ibatul sawabi kelawan batale ganjaran kadang-kadang niki radun ditolak mentah-mentahan ibadah sawab entek selesai rupane gak enak niki diarani ibadah sawab wa ukhra utai kang meneku bi ibadah takwibi kelawan batalaken tikel-tikelane wasawabi lan wasawabu utai ganjaran iku kemanfaatan yak tadi kang natrapi apa kemanfaatan alat lain akal biainihi kelawan kahanane bilun biainihi kelawan kahanane bilun wakoro inihi lan ketengare bilun wahwalihi lan tingkahe bilun watafiku tekan den arani tafik iku ziyadatun nambahi ala hadha ing atase mengkono-mengkono sawab watadaiku utawi lapat tadaim den tikelaken iku ziyadatun tambahan ala hadha ing atase iki sawab warozana tu tekan den arani rozana iku ziyadatun tambahan yasulukan hasil bimuktadal koro ini akhwarin kelawan natrapi bebarengane tingkah ukro kang meneh sorai kal ihsani kaya dene gawe bagus wis nglakoni kebagusan carane begitu baik nilai ini termasuk rozana berbobot ya. Kebaikan yang kamu lakukan, cara untuk melakukan kau perbaiki. Iki cara bahasane kula sampeyan ganjarane sangat begitu berbobot. Cara nuwun sewu, cara wong jahit utawa nenun sarung iki. Jahit tapi jahite apik. Masyaallah niki ongkose akeh kan. Nenun sarungnya temenane apik. Ongkosnya lebih daripada yang biasa. Mulane nek kene dipun gawaken melakukan kebaikan, cara untuk melakukan kebaikan disertai kelawan sikap yang baik. Niki nilai ganjaran sangat begitu sahih kan. Wis padha mawon kalau kerja permasalahan duniawi kan nggih ngoten. Jahit bahasane padha-padha jahite kan. Tapi nuwun sewu ongkos gak padha. Nilai gak padha mergo apik lan orane jahitan. Terus carane sekitine jahit, rapine jahit. Iki cara bahasane wong nyambut gawe ning dunya kan. Kerapiane jahit ugi nilai-nilai yang tersendiri ya. Kerapian bab masalah ibadah pun begitu pula ada nilai-nilai sendiri dipun gawaken rozana berbobot ya. Yemuk kadok koro ini akwalin ukhra kal ihsan kaya dene gawe kebagusan ila asakin maring wong suci min ahli khairi nyatane saking ahli kebagusan. Wong ini biasa melakukan kebaikan. Betul? Cara untuk melakukan kebaikan ihsan sangat begitu baik. Summa ila walidaini mongko nuli bagusi maring wong tuwa loro. Summa ila nabiyin mongko nuli maring nabi mina anbiya kang saking pira-pira nabi. Tapi saya mongko iku tetep ental sujudi kuno ana para zanatun abot utawa bobote walaya kunulan ora tapi pun tikel-tikelan. Wahada maka utai kiki madur iku tahdibuman besiakan maring perkara tahakok tukang wis nyatakan sapa ingsun bihadir ma'ani dan iki kira-kira makna
Walam lan ngerti sapa sira dalik ing mengkono-mengkono matahak waktu wa bilailan ing Gusti Allah atau pikutai nyuwun pitulung nilai ini ganjaran kaya mekaten iku. Nilai ini ganjaran jumlah totale padha tapi bobote bervariasi. Enek sing pergo kopong umpamane nggih pergo kekopongan. Sedangkan penuh dan tidaknya isi di segala sesuatu yang kamu lakukan itu mawon termasuk menambah dan mengurangi seperti ini nilai-nilai timbangan amal dalam melakukan baik dan tidaknya untuk melakukan kebaikan sampean caranya itu bagaimana itu bisa menambahi atau mengurangi seperti ini bobote ganjaran kan. Karena kula-aturaken sampeyan panen pari padha sak-sake. Biyen nek mung ngramut pari apik kan. Wite pari nek mung ngramut apik. Niki wae yo mentes-mentes padha sak-sake karo nek tanggane sampean bobote wis beda. Boten. Yo bobote wis beda. Krana apa? Ngramute apik. Akhirnya isine pari mentes-mentes. Isine pari itu mentes-mentes. Amal perbuatan kebaikan sampean nggih ngoten. Cara untuk melakukan sampean ingkang sae. Nilaine ganjaran ben mentes berbobot. Kaya dene isine pari. Pasun utana pasal suci balik kamangkoni netepono sapa sira. Bikot hadir akobati kelan mutusaken iki pira-pira dalan kang rumpil kang anyar ambane al-mukhalifati kang medeni lata makoti kang anduweni sifat mutusaken wa matali pilan nggon ngrusakaken niki kan kula sampeyan dipun pesen melakukan kebaikan kaya-kaya lewati jalan sing begitu angel sing medeni. Lek kejungkel dadi total. Malah matali bisa ngrusakake total yang keimanan. Iki kaya kita harusi ing dalem katok-katoke njogo utawa ngreksa. Jogone ingkang estu. Lain asofiba bidu atin iki maka teman sedene wong kang anduweni bondo dunya niku mawon dipun jaga kan sampeyan golek dunya kangelan lek wis oleh dunya mesti sampeyan jaga kan jaga piye supaya dunya sampeyan ki mboten rusak mau pelihara mau jaga lah urusan akhirat kudu mekaten kan sampeyan golek ganjaran kangelan gak karuan. Lalu untuk ganjaran itu kudu mau jogo mau singgahne. Mau dekene tempat-tempat sing kira-kira aman dari kerusakan. Lah, kula sampeyan duwe bondo dunya dimekaten kan. Golek dunya kangelan, bar golek dunya kangelan setelah mendapat dunya niki sampeyan siap begitu menjaga. Piye supaya tidak amok. Iya supaya tidak dipangan hayat. Iya supaya ini bisa lestari. Sampeyan dan jogone iki luwih angel. Timbangane golek. Wis padha sampeyan masalah dunya. Golek dhuwit karo lek nglumpukne dhuwit. Kangelan nek nglumpukne dhuwit kan. Kaya mekaten. Golek gendina golek mbok oleh. Wis saiki mbok akeh paribasane oleh. Tapi lek nglumpuk nih, kangelan. Elong nek pada, elong kebutuhan pada enek. Sing iki kebutuhan pada. Ganjaran kelonge ganjaran ku ya nek maksiat ki pada enek. Kaya mekaten. Wis oleh ganjaran kan. Tapi mau belanjane kan perlakuan sampean maksiat. Itu padha karo membelanjakan ganjarane kebaikan sampeyan.
Mergo Allah Ta'ala dawuh innal hasanat yudhibna sayyi'at. Maka dari sayyi'at yubadilna hasanat. Kebaikan bisa melebur saka keburukan. Tapi sebaliknya keburukan bisa melebur saka ini kebaikan. Jadi kula sampeyan itu bendina ya golek ganjaran tapi bendina ya mau belanjane kelawan melakukan maksiat. Padahal kalaan masalah nyambut gawe, bendina nyambut gawe golek duit, tapi bendina ya ana kebutuhan sing ngelom maring duit sampeyan. Ana ape kaya ditakar. Ulane wong sufi-sufi iki kok direwani nang omah wis meneng. Lah metu-metu kan kakean permasalahan beda. Wong nek jowo iki kan kakean permasalahan. Wis paling penting iki mangke mripat. Nyawang-nyawang sing rono-rono. Iki paling penting kan. Kaya berkata. Wong biyen kan boten. Wong-wong biyen itu gawe omah itu mawon banyak sing belum madhep nyaratan kae. Gak enak kan wong biyen. Cara ratan ujung alor idul ngeten omahe madhepe nggih perselisihan karo depan rata. Dhewe saniki kan boten. Omahe malah bingung lek nyedhep nyaratan. Wong biyen berpikire moh kakean perkara sing disawang menjadikan benih maksiat. Saat ini enggak betul wonten berpikiran sing kaya mekaten. Bikot ihadil akobati al-mukhawifati data makotik wal matalifi lan gon rusai ganjaran bihoyati takaruzi dalam kata-kata ngerkso amprek putuwe ganjaran. Lain aswa kita biduakin maka termasuk dinamakan anjuran bondo tingkat. Lain aswa kita biduakin to'ati maka termasuk dinamakan anjuran bondo rupa to'at maring Gusti Allah. Iku kot to'at teman-teman menggotakan kulakil karib akobati ing sekabiannya mengkono-mengkono jalan kang rumpil keberhasilannya sampeyan membawa to'at maring Allah Ta'ala. Iki wis kanelane nggih nyisihake yang beberapa akobah nyisihake yang jalan-jalan perjuangan sampeyan kan abot watahamulin lan nanggung tilkal masakot ing mengkono-mengkono abot kata khasota sendo dadi kasilau kedue sira apa bidoatun bondo ibadah apa bidoatun bondo minal ibadah nyatane saking ibadah azizatun kang mulya salifatun tegese kang mulya sampeyan berhasil melakukan ibadah punya bondo rupa ibadah iki bondo sing mulya bondo niku lek mulya iki kudu dijaga delok kan wong duwe nilai bondo nang dunia sing mulya duwe emas lek ninggane sampe ning brankas supaya gak ilang duwe emas enek kira-kira 7 ton umpamane kan disinggahne nang brankas mboten mawon brankas iki digembok brankas dicekene nang jero kamar iki digembok kamar nang jero omahe iki nek metu-metu iki digembok lho kangelane wong ngreksa punya sesuatu sing mulya mungguhe dunya nggih kaya mekaten mungguhe nggih barang sing mulya ning akhirat yo kudu dijaga sing kaya mekaten iki paena sohiba bidu atitaat kata atulatil kala akobat betul kelingan golek iki gak karuan kangelane delok apa golek emas ya kangelane Kalimantan sampai nduduki lemah enek 20 meter niki kapitale tok nyawa lek enek ambrike runtuhe kependem nang jero dadi lan matine golek barang sing ngaji mungkin dunya mawon kaya mekaten nggih
kangelane ya. Jomene kok aji mungguhe ning akhirat rupa ganjaran. Wis mboten begitu mengherankan andai kata begitu samsara begitu kangelan tur setelah mendapat begitu cara memelihara dengan estu-estu. Akat kata aku kal akobah wata hamalan nanggung sapa sira tilkal masakati mekono-mekono abot goleke kaya mekaten. Kata kasolta sehingga dadi hasil sapa sira laketisi kata kasolat sehingga dadi hasil laketisi amilu khair apa bid'atun bondo minal ibadah dinyakan saking ibadah bondo sing rupa ibadah azizatun kang mulya saripatun kang banget mulyane baina mongko temen sedurunge ya Allah baina mongko temen sedurunge amilu khair itulah ya kaburawati ala bid'ati ing atase bondo ibadah si amil tilka ing mengkono-mengkono bid'ah ila bihadir akobati angin ing dalam iki jalan kang ngerumpil kang angel ambane laina biha maka iku tergok sedune ing dalam iki bihadir akobah maka diun ucaana bila-bila perkara kang ngebotaken luh daru kang den wedeni antus labah ing yeto den gedel biha ing dalam hadir akobah apa bid'atuhu bondone si amil khair wa mutalipun lan kang rusakaken yuk daru kang den wedeni ayat ing yeto dadi pertelo apa si matoleh panakur ayat ing dadi pertelo apa matoleh baminda lan iku setengah saka matoleh apatun utai panjabaya terus itu kang rusakaken apa-apa alih ing atase terus itu kang rusakaken apa-apa alih ing atase amil khair taatahu ing taate amil khair wong kang lakoni kebaikan wis kula sampean Imam Ghazali sampai dipun jlendreh-jlendrehaken kaya mekaten goleke kebaikan gak karuan angeli setelah mendapat kebaikan cara njogone yo semono gak karuan angeli iye supaya cara wong panen pari lek nandur kangelane wis gak karuan ngramute wite gak karuan basa wis panen del digawa mulih ya repot nek minggahne cara wong panen ya repot nek minggahne piye supaya gak dipangan tikus piye supaya gak bubukan piye dipikirkan la ugi mekaten kan kula sampeyan setelah melakukan kebaikan-kebaikan mendapat pahala lek ngreksa pahala sampeyan piye supaya dadi utuh ora dipangan renget ora dipangan tikus ora dipangan bubuk iki piye sampai besok ke tujuan ke akhirat selamat wis jogone niki kangelan jogone niki kangelan padha karo sampean memiliki pari lek seneng omah jogone piye iki besok sampai ke tujuan hari H bisa keberhasilan mergo bondo mungkin perlu dijogo kan buah bondo rupa ganjaran utawa bondo rupa dunya iki kabeh membutuhkan dijogo gelondang ning bank sing jogo ana sing ngadeg nek ngarep ora kok metu wong kok kan nggawa bedil kan nggawa bedil padahal duit sing nang jero niki kan wis diadai brankas ora kok metu brankas kok kan dilengkapi karo dieneki setrum lho kaya mekaten lek njogo urusan masalah duit iki padha meturan lho kula sampean punya ganjaran paribasane njogone luwih angel kan timbangane sampean duwe bondo
wa minha afatun tusidu alaihi ta'atuhu niki kanca kowe ndadekne rusake ganjarane taat sampeyan summa adu muhammad li agung-agunge afat aku kotorun apane kotoran kuatirane wa amma muhalan rotone si apane wukuan tumibali iku hadani iki perkara loro alqati'ani kang mugetaken karone ala dani kang iki perkara loro huma kang utahe karone hadani qati'ani ladani iku arya sifat riya wal ujub lan sifat ujub panabur wareng loro niki kang jerone ngatine kula sampeyan bisa ngentekne ganjaran ya wareng loro sifat riya sifat ujub niki ya kaya ngene iki cara paringeten wareng coklat ya wis angel tambanane iki cara ning gone tanduran wareng coklat niku diobati mengkiling ya aneh ya apa-apa Pak Ucup pria ini kan ngoten. Anyane aturane sak karuan. Niki padahal njenenge ngatine kula sampeyan piyambak. Panazkur mongko becik ngono sapa sira kuli wahidin. Enggal saben-saben suci min rumah saking sifat riya lan ujub. Hari mana usulan ing pira-pira perkara kang asal wa keniatan kang nyukupi tajarut dua oleh metilaken ingsun ing nika kulo wahidin lakamaning sira lalakamna ta sira kutubi ngalap cukup sapa sira mu'nadaha ing biayane si kulo wahidin min rumah Abidinilah ta'ala idini Allah ta'ala insyaallah mendesakan sepala Gusti Allah niki suatu perkara sing menjadikan masalah besar rusak nyanggone ganjaran sampeyan yaitu sifat riya lan sifat ujub sifat riya sifat ujub niki bisa sampai menghabiskan total nyanggone ganjaran sampeyan kaya mekaten. Waduh karuan wareng coklat bisa mentakne pari sampai-sampai sing duwe pari blas gak panen. Kaya mekaten. Niki nggih ngoten kan sifat ujub riya sampai-sampai sing melakukan kebaikan blas gak kebagian ganjaran mergo diserang karuan sifat riya sifat ujub. Ning awake dhewe Panarkur bikul wahidin minuma usulan mukniatan Mulana kalau Imam Ghazali dipun dawakan Mulai ganjaran setelah itu ganjaran ini Anyelin jogone ngelumpukne ganjaran ini piye supaya bisa betokne ning akhirat iki iso berhasil Amariau ngupone hanya wis setengah mati oleh kok belanja nih kelawan melakukan maksiat dosa pemerintah kepolisian ngentekni ganjaran maneh golek ganjarannya akhirnya mau belanja nih wis padha karo duit ngono ora oleh duit bendina oleh saiki bukan tapi nggih ngoten dibelanja nih sing ditukokne janganan sing ditukokne rokok sing ditukokne wedan kopi entek neh. Ugi mekaten ganjaran mau belanjane mripat nglakoni dosa. Nggih, lisan nglakoni dosa, ati nglakoni dosa, entek neh ganjaran. Kepangan karoan sifat-sifat sing kaya Amariauni ana Amariawana pun te sifat riya ya palgur maka kelinono sapa sira ing dalem riya awalan ing dalem kawitan qala wa ta'ala kelinono qala wa ta'ala ing dawe Allah Subhanahu wa ta'ala Allahul ladzi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mislahunna yatanazzalul amru bainahunna lita'lamu
Lita'lamu anna wa ala kulli syai'in qadir wa anna wa qad ahata bi kulli syai'in ilma. Ikan sing medeni anna wa ta'ala qad ahata bi kulli syai'in ilma. Quran dawaken kaya mekaten. Wal-guru maka padha kalingana sapa sira ing dalem riya awalan ing dalem kawitane kalingana kala wa ta'ala ing dawe Allah ta'ala. Allahu ladzi khalaqa sab'a samawati wa minal ardi mislahunna yatanazzalul amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli syai'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli syai'in 'alima. Medeni kan. Nggih. Kaya mekaten subhanallah. Allah ta'ala Gusti Allah ku khalaqa. Subhanallah maha nucaken ingsun lahan maksudine Gusti Allah. Allahu ladzi khalaqa. Allah ta'ala Gusti Allah ta'ala iku alladzi zat. Khalaqa kang wis dadiaken sapa Gusti Allah. Dadiake sapa samawati ing pitu pira-pira langit. Ikan karo salah bolak-balik diomongne sing gawe langit pitu, bumi pitu ki Gusti Allah. Gusti Allah kan sing gawe. Saniki manungsa ndi sing ikut campur gawe langit sapa? Sing ikut campur beber bumi, ngatur bumi diwehi gunung-gunung, diwehi sumber sapa kan? Gak ono maneh kecuali Allah. Terus manungsa itu netok kan. Pemerintah netok itu rumasane ngatur dunia, ngatur negara, gak kelingan nek kaya mekaten. Sapa sing gawe? Allah ladzi khalaqa sab'a samawati wal ardh. Allah ta'ala Gusti Allah ta'ala ku alladzi zat. Khalaqa kang wis dadiaken sapa Gusti Allah sab'a samawati ing pitu pira-pira langit. Allah minal adilan gawe saking bumi mislahuna ing padane sab'a samawat. Nih ya tanazzalu nurunaken sapa Gusti Allah amra ing perkara bi bainahunna ing dalem antarané samawat wal ardh. Karo Allah Ta'ala langit itu digawe, bumi itu digawe, terus gawe antarané langit itu bumi itu cecukulan sing gak kalan akeh. Alasannya lita'lamu supaya padha weruh sapa sing waruh yang Allah Ta'ala terus Gusti Allah Ta'ala ala kulli syai'in ngatasi sakabehane suci-suci qadirun kuwasa. Iki lho manusa beroh yen Allah Ta'ala iki kuwasa dalam segala. Nyatane diwujud ning karo Allah Ta'ala gawe langit itu bumi itu dilengkapi kelawan srengenge, dilengkapi kelawan rembulan, dilengkapi kelawan bintang-bintang. Sapa kang sing ikut campur nata langit sing kaya mekaten? Ora enak. Mulane Allah Ta'ala dawuh lita'lamu annahu ala kulli syai'in qadir. Cara bahasane kula sampeyan mripate manusa ya ben roh yen Allah Ta'ala iki kuwasa dalam segala. Gantung langit sakmono gedine tanpa ana cagake, tanpa ana tawine. Dilengkapi dengan beberapa hiasan srengenge, rembulan, bintang-bintang. Allah Ta'ala dawuh lita'lamu mripate manusa ben roh yen aku iki kuwasa dalam segalane. Lita'lamu anna wa ala kulli syai'in qadir manusane sing gapleki kalau bahasane Jawa sampeyan. Wis karuan jelas kalau mekaten manusa. Lita'lamu supaya padha ngerti sapa sinas yen Allah Ta'ala terus Gusti Allah Ta'ala bisa ing ngatasi sakabehane suci qadirun kuwasa. Wa anna terus Gusti Allah Ta'ala kuat ahata teman-teman ngeliputi sapa Gusti Allah bisa ing sakabehane suci apane sing ngeliputi ilman sifat waruwe. Gane kang sing lepas dari pandangan Allah. Sak jerone langit itu bumi itu sak jabane langit itu bumi itu gak enak sing lepas saka pandangan Allah. Wa anallah qad ahata bi kulli syai'in ilma.
Ya Allah barang bekaten mulane manusia aja sembrono. Apapun yang terjadi kau berbuat, kamu katakan Allah Ta'ala gawe kot ahad wa bikuli syai'in ilma. Akan diketahui karena Allah Ta'ala. Karena wa ta'ala karena setune Gusti Allah Subhanahu wa taala ku yaqulu dawuh sapa Gusti Allah ini karena sun bukharaku dadiaken sapa sun asamawati langit itu wal adilan bumi itu wa malan dadiake manes kabehane barang benah makan tetep ing dalem antarane langit itu bumi itu iku lihat sona iki ing dalem kabehane iki perkara kang den gawe wa bidoati lan tegese perkara kang den gawe laka paitulan ngalapa cukup sapa sira binadrika lan peninggal sira wis tok sawangen tok jane lek awakmu ku berpikiran ingkang ekstasi wis cukup tinggi tondo-tondo sifat wujude Allah tinggi tondo-tondo sifat kuasane Allah nyawa langit itu bumi itu sak isine lama bena rumah pikul hadil sonai. Manusia nek mogak sing kok campur gawe sing kaya mekaten. Tansah niki nuwun niki Allah Taala lek ngersakake gawe bungae manusia udan iki kali kan. Masyaallah lek nata melalui kekuasaane Allah Taala lewat angin ditata mendung sret wis diceblokne cilik-cilik gremes coba ditetik tansah wis cilik sik tetik tik coba iki cilik ini sadom-dom iku cara sing gawe manusa lek menyaring piye kan bar matur terus rada gede lah dadak ganti saringan neh rada gede terus maringan gede neh lah dadak ganti ayakan sing rada gede neh kaya mekaten sedangkan kula sampean ngayak lho sewu niki nggih ngayak wedi niki lek sing lembut golek ayakan neh sing luwih lembut banyu niki kan kalian auta ditata sing mekaten kemanfaatane iki kok lek tak dukne banyu iki kelawan tak grojokne gawe rusake makhlukku sing nang bumi wis tak tatane piye supaya kemanfaatane dirasakan tur yo gak gawe madharat nyandane makhlukku sing nang bumi manusia gak pernah berpikir ngoten niku wis pokoke nyawang udan-udan wis ngoten tok mulane dewasa nggih secara cara berpikiripun boten namun dewasa akeh umure tok. Piye supaya etikat kula sampeyan ku dadi lan oleh nyucikake maring Allah Taala estu-estu. Li ta'lamu anna wa ala kulli syai'in qadir kan. Ya Allah Allah ladzi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mislahunna ing padane samawat wal ard ya tanazzalu nurunaken sapa Gusti Allah amra sakabehane perkara bainahunna ing dalem antarane samawat wal ard oleh den turunaken ditaklamu supaya padha weruh sapa sinas Allah Ta'ala terus Gusti Allah Ta'ala laku saya ingatasi sekabehane suci buka dirun kuwasa wa ana terus Gusti Allah Ta'ala kupot ahata teman-teman ngeliputi sapa Gusti Allah ditulis saya ingatasi sekabehane suci apane ilmannya mune karena Allah Ta'ala kaya terus Gusti Allah Ta'ala kuya kudu dawuh sapa Gusti Allah dalneten ani temen satune ingsun kukhalaku dadiaken sapa ingsun as-samawati wal ard wa malan dadiaken manis kabehane barang benah makan tetep ing dalem antarané samawat wal ard wikuli hadis sona ingin das kabehane iki perkara kang den gawe wal badai ilan pira-pira perkara kang edi kang den nilai apik kan karo manusa delok nang jerone lemah enek sing jenenge inten enek sing jenenge emas enek sing jenenge dembogo iki badake
suatu perkara sing nilai-nilainya dinilai manusia edi. Waktu itu lan cukup sapa ingsun binadrika kelawan oleh ningali sira. Berita lama supaya weruh sapa sira. Ben roh yen anita maksudine ingsun kuwa dirun kang kuwasa. Alimun kang danene wanda kali utahe sira manusa iki mripate ben roh dipasang mripat ben roh langit bumi enek sing gawe. Alia kalian Allah tak gawe langit itu bumi itu saisine manusia tak pasang meripat ben roh yen ini qadirun alimun ani qadirun alimun ani teman setune tak lama supaya weruh sapa sinas yen ani teman setune sungguh qadirun kang kuwasa alimun kang mudaneni wa anta kali utawi sira kudu sholli sholat sapa sira rakaat ing rakaat ma'ama satane barang bihima kang tetep ing dalam rakaat minal ma'ali binyatan saking pira-pira cela wa taksiri lan pepeka wala taktafi moko ora cukup sapa sira binadri kan oleh meningali ingsun ilaika maring sira lha manusa nggih kalian ora sampai dipun kalian ya iya manusia ini tak gawe sempurna sing kaya mekaten jane dhewe kudu nglakoni salat 2 rakaat tok salate 2 rakaat niku mau wis gak genah wis disertai kelawan sifat sing rena-rena sifat ujug sifat riya sifat sum'ah ngono jek gak trimo manusia sing dilakoni iki mek salat 2 rakaat seakan-akan punya tuntutan yang lesane Allah kan. Gak kelingan. Awak iki sing gawe sapa. Baru melakukan salat 2 rakaat seakan-akan punya tuntutan yang lesane Allah. Lho niki kan. Mulane karo Imam Ghazali dijrentreh-jrentrehne kaya mekaten cara berpikir kula sampean ben iso waras kan. Ora berpikiran kaya dene wong lara angen-angene. Tusali rakaatene ma'ama bihima minal ma'ali binyatan saking pira-pira cela wa taksiri. Walayat tapi moko ora ngarep cukup sapa sira binadri kelan oleh ningali ingsun ilaika maring sira binadri kelan oleh ningali ingsun Gusti Allah ilaika maring sira. Wa yu'allimuni lan nulaken sapa sira ing ingsun bikaklan sira awasana ilang pengalem ingsun alika ngatasi sira awasukrilan oleh nrimo ingsun lakamane sira kata tukipa sendro seneng sapa sira ayu lama ayak lama ing yen ngawarui sapa alfal makhluk riumatihuka supaya ngelem sapa makhluk kang sira manusa gak trimo kaya-kaya gak trimo hanya sholat 2 rakaat. Jik mencari-cari piye supaya awakku iki dilem karo wong liya. Ora cukup karo nek ngelemi Allah Taala. Wong awake sing gawe ya Allah Taala kan. Hatta tukiba ayalama al-khalqa limaddihuka. Wis mok ketok-ketok ning tujuane sampean piye supaya aku iki dilem karo sesama. Ora enak artine kan. Ora enak artine. Bidalika kelan mengkono-mengkono amal. Bidalika kelan mengkono-mengkono amal. Ayah kuno ana ta ora ana apa dalik mengkono-mengkono amal iku apaan kang nuwoni. Ayah kuno ana ta ana apa dalik mengkono-mengkono amalku aklantin aklan ana iku aklan adene akal yardo kang ridho sapa sing akal sapa hatun wong siji nasi maring awak dene si akal awai hata aduh kerusakan sapa sira awala tak kilu ana ora den angen-angen awala tak kilu ana ora angen-angen sapa sira iki sampeyan amal perbuatan sholat 2 rakaat pikiran sampeyan wis melayang-layang cari perhatian sana, apa gak mau pikir awakmu iki sing gawe Allah SWT.
sing duwe kekuatan Allah Subhanahu wa taala, sing menjanjikan memberi pahala Allah Subhanahu wa taala, sing duwe ilmu cara carane melakukan ibadah Allah Subhanahu wa taala. Mbok yo cukup nggih, cukup atas janjinya Allah mawon. Kok cari sampingan, ingin diperhatikan sesama. Paling bahasane nggih, apalah takdir, apa gak kok pikir. Kaya mengaten, sing gawe Allah, paling akal Allah, paling kekuatan Allah, paling ilmu Allah. Jika awak itu melakukan sholat 2 rakaat, cari perhatian lain Allah. Jadi kalau sampean begitu mengamati dan begitu memikir yang secara panjang-panjang. Waihaka afala ta'qilun. Al-asusani anaman kana lahu jauharun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.